Yuk. Yuk. Atur posisi. Ganesh Maheswari. Jarum mengane dikasih jarum kene wong manis jaman Minta cium wong manis dikasih cium Jono minta cium wong manis dikasih cium pipi wong manis tandanya sayang. oi sao ao Jauh tinggi ke tempat kau berada. Sayang manis
manis juga orang manis mana rumahnya. Saya cari manis kembang melati, saya cari manis kembang melati, melati kasih yang manis siapa namanya? Ayo para muda ambelane Bongso desa bongso, ayo para muda ambelane bongso bangsa kita tanah air Indonesia. Yo, ayo oh ya, ae, oh iya lele, Yuk. yo, Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlentang ku dibawa dan ke sana. Baik nih. setelah dia pergi, baru aku mengerti bukan jatuh cinta kepadanya. Oh, Yuk. Atur posisi. Yuk.
ayo. Kok. Turangga terima nunggal. Turangga terima nunggal. Kok. Turangga terima nunggal. Kok. Cina cering eko tomo berikan kembang adik pabuti monggo senajan tua pikun yen kan pikani rasa yakti sepi lera sapa sapo pasamula punya kandung lengling sepi. Turangga terima nunggal. Jol ke cilik. Yuk. Hai. Jarane. Tari kuda lumping Sika joget tante Kaya sambil anggap Yuk.
aduh. Oke ya. Oke ya. Yo, Ayo. Yo. Oh ya, yo. Yo. Oh ya, hướng à, hướng à, oh, ya, Sotism. Rapena balik Ha yo tak ha oh tak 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 yo tak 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 hit no hit no nhông hit na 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 hit na nhông hit na hit na iya. Hey ya. Sapi turun bisa nena ayo teka kudo berwawaya kang rindu ati rasana dhewe kawinane mung samrono jurku Yen bakal
Cek duduk cek. Kok tekan ngisor ya? Iya. Iki, Tegowo. iki pemain lokal kabeh Pak Pur. Lokal. Pemain asing lah ono iki. Ora. Asli mriki ya, Pak. Asli. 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 Sing karepe ya Sili. Yo, mendem kewedokan, Mas. Suara mendem iki. Ayo Mas. Dilarang kok. Apa ngono mbokne ya iki. Ini mbokne cilik. Cilik oke meh S1 lho iki. Lah, Wis meh. Meh S1. amin. Setengah Amin. tahun kas ya, Dok ya. Doakan nggih, Pak nggih. Belum punya Doaku suami, Dok. menyertaimu. Nggih. Belum punya Amin. suami, Dok? Belum. Tak kon karir sik dibujui gampang. Gampang, Pak, minjang. Gampang. Contohnya Suraja Ayo. setahun lah bikin Kayak telu. sesuk kari nyanyi biyen tak kira gampang. Asik. Nek saiki gampang ya. Iya. Mbok aku njaluk dikawinke Karo sapa tali. milih rondo mrongkol wae. Waduh. Yo. Sok. Ya. Sok. Sok. Ya. Mbok simpok wakuluhe Yo mangan to. ono wis gedhe ono prawan coba tak Dole katane dicampuri kelapa barutan Dole rapine gampang paling penting duwe gawean oh dadi rabine gampang to gampang sing penting duwe gawean iki sapa to sing ra gelem mula Suraja kuwan kawin wae Pak Pur aku nggak tahu aduh simbok penting kawinan aku iki mau kawin macam wedoan ya simbok ra bisa turu Ning apa? aku pengen ketemu ora gampang Iya. bebujuan kudu bisa golek sandal
Aduh simbok kawinan aku iki mbok wis mas wis ya aduh simbok ra bisa turu Ning opo awan banget katamu ora gampang wong bebojoan Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe nyambut gawe golek duwe kanggo ngilang salah motor ya jale ku ati mbokne mugo bae bisa iya Mas Abdul yo kelontong saiki yo Bandung Selatan gak penak. ayo kelontong yo Bandung Selatan men padha kulon kae kuwi ra alon-alon. Ono Pak Bor. Kuwi ra ning alon-alon. ngerti kuwi sing ning alung-alung tak goleki nang stasiun tak ubengi ngono kae jebule alung Alun iki kidul kae.
Bandung Selatan di waktu malam terselalu sutra putih laksana putri lenggang kencana duduk mana diangkat kekasih. Terdengar kembang seruling bambu, gitar malam nan merdu merayu, diiring kembang suara itu tentang pusaka nan satu. Nur Bandung Selatan ini larang ya. Abang biasanya. Mehong. Bandung Selatan di waktu malam idaman hatimu dalam aja tamasa indah penuh kenangan putri pahingan tiada terlupakan. Tepok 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 tepok. Latu-latu. Bandung Selatan di waktu malam terselupuk sutra putih paksa menanti kekasih. Bandung Selatan di waktu malam di taman hatimu dari remaja sungguh indah sinarnya rembulan riwayatnya takkan terlupakan Riwayat tiada terlupakan. Kini pinter loh. Ayo dilangisi, yuk 3, 2, 1 turonggo. Terima kasih monggo. Oh yes. So, Ayo. Yang kecil-kecil dulu mas. Lore lore
pengin dolan. Ayo dong. Loh. Yo. Tresnowati Yuk dibantu yuk, kasih jalan. Terima kasih. Matur nuwun. Atas. Si Romar Moyo ingsun timbali. Si Romar Moyo ingsun timbali. Timbalono Moyo Raden Janaka. Yo. Kasih jalan. Ayo dong. Ayo dong. Anak siapa pakai kerudung, mata melipir pakai kerudung. Awas.
Yo. Kurang lu. Kasih jalan dibantu yuk. Diantar sampai tujuan. Terima kasih. Sesuai aplikasi. Iya. Ayo no. Ayo Dek Feni. Mas Kuncung marep njajal apa? Tak Sakti. pakai kayak genti kowe. Mas Adu. Sekti Mas Adu. Iya. Ora. Sakti. Engko nek udan tenan piye iki engko? Ora. Nek banjar bandang tenan piye? Ora. Ora. Ora ono kali kok ini. Ini gue dhuwur kok. Pawangnya ganti. Ganti, Pak. Banyak kandidat pawang di sini. Halo. Ada juga requestan Mas Kuncung. Iya, apa? Ada yang request Tresno Sejati. Oh iya, sing apik ngono kuwi ya Pak Bu. Nah. Terus nang sing sejati. Tresno Ayo. itu sejati. Ah, iya. Sejati ngendi desa? Sejati kidul. Ada aja. iso dadi siji. Penting aku kowe iso
Ayo. Ayo. Oh, sak lagu meneh. Iya, kepada panitia monggo keamanan disuruh masuk arena keamanan. Sekali lagi kepada keamanan Yuk, terus Mas kampung, Jati yuk. kami mohon untuk masuk di arena. Musik. Ayo Lung. Mas Dita asik yo. Lebih
Sakabehe tomo bisa nglakoni insyaallah pangerane sabai dupo bantu mas. Monggo dibantu mas, monggo. Ayo, monggo, monggo. Oh iya. Ayo Budina. Alon, monggo dibantu mas, monggo. Ayo. Kasih jalan. Kembang hati apa? Setyo janji sehidup semati ora liya apong sliramu sing dadi angin hatiku
Kasih jalan, kasih jalan. Yuk. Yuk, yuk. Bubur uyung mojo. Sewu siji. Sewu siji. Romo ibu kapuran aku yen ono salah nututku karo mangsani aku duweni dosa nganti saiki isih rasa ning dono Rino bati ralali tansah tetep bebut si barang kakumoso mugi egal itu paling pangapura urip tentremaya ganti mulya Diono anak di marang wong tuwa. Yen nganti ono sewu siji sing wati. Diono anak lali marang wong tuwa. Yen nganti ono sewu siji sing lali. Bandur, bandur, yo. Yo ya. Oh, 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 ya. Ayo. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Tasis tunggal pamalih. Yuk, yuk, yuk. Selak bengi. Hei, selak bengi. Selak bengi.
Yuk. Woi. Yo ya. Yuk, yuk. Yuk, terus. Habiskan Jo. Habiskan. Wih, loro wih Jo. Woi. Sekar mawar, sekar melati, Sekar mawar, sekar melati, sekar mawar, sekar melati, sekar mawar, sekar melati. Soya makar kebenaranmu ada dari Sering bulan kekari. saya suwe Saya suwe sayang itoi. saya suwe Ate nono pitung dino bangsa burung. Oh ya. Yuk, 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 yuk. Yo, Yuk, yuk. Yuk, bareng yuk. Yuk. Ayo. Yuk, Jaluk sawo geledak. biasa Mas. Iki gendeng opo kandung manuk opo manuk ujang penclokan ning apa gedang ojo metro ning apa gedang menclokan nang gone sing nang jauh beda. Nek Vika minta aku sing nembang nek Vika. Nek iki ora ya. Anjang gelek tangi maneh argone yo Panggang geledak. ora wani cuk. Burung. Anjang gelek tangi maneh akhir meja ana sandi geger kowe brene tenan Dul. Dadi Gimana, tambahane Dadi, Ben? Pawange oke. kruget-kruget tangi maneh gedang ojo metro nawet gedang metro ana ana sing nembang kowe brene mul
tenan, Jok. Kok payu mentok iki? Bari apa nenok? Padahal ana Pak Pur. Ana Mas Kuncung, ana Pak Budi, kok ya le parkir kene. Nah aku kan bukan mukrim. Aja aja iki lanang to. Men, nek aku kayak CCTV. Ning manuk nanti manuk. Aduh, Repot tuh kayak CCTV ya. angguan Pak. Buyung nalendra satriya ing Madukara. Satrio ing Madukara. Tresnawati Tresnawati digawe uyuh. Tresnawati digawe uyuh. Tresnawati Tresnawati digawe uyuh. Tresnawati digawe uyuh. Buyung nalendra satriya ing Madukara. Yo ing Madukara. Supinge aman Sumber pinggir karena Suping emas pinggir karena. supinge aman sumber pinggir karena Suping emas pinggir karena. karena jaya satriya ing Madukara. Iya ya. Kasih tunggal Bapak Malik. Langkung gaya, langkung. Lele. Woi, Ya. mundur, mundur, wonten jalengipun wonten asunipun mundur, Iya ya. mundur. Woi, Ayo. ya. yuk dibantu yuk Hoi ya. Yuk, yuk, yuk. Uwa, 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 uwa. Boba, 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 boba. Ya ya. Pulang yuk, ngantuk sesuk udah ngantuk. do panggilan kula sanes Ali suwarga. nanging kula boten kiyan wonten neraka. Umur kula saben dina dipun suda Saben dina dipun suda kados putih saya kathah dosa kula. Yes. Ayo pulang. Jaluk nulis. Yo, Jaluk Nulis, nulis. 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 Bang Wetan, Rasa nulis. Bang Wetan. Mustinata ing prasasti gelem ora? Ora ya wis. Yuk, yuk. Ui, Mbak Ui. Nhọt, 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 nhọt.
Wes. So. Oh iya. Apa lo? Apa? Minta apa? Ngene iki apa? Bang wis raino Ambang Musraino srengenge muncul sunan sumamburan bang musraino bang musraino srengenge muncul Toge. sunan sumamburan Cicit cuit cuit Cicit cuit cuit Cicuit Cicuit Rame cehok sehat percaya ora Iya. Kasih sekedar Bapak Malih Sukses Bapak Mari.